ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman Sediwa. Abimanyu ndak tampa pangestu kula manono ya nggir kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk semitra ndak tampa pangestu ning pamanmu Mbawira Tawu tampanono kula pun dinggo jimat. Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wilugangga ndak tampa. Paman Sediwa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gatotkaca ndak tampa Cah Bagus. Pangestu ning pamanmu tampanono kula pun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Tanjung Anom. Paman wonten paridamel menapa? Paduka rawuh wonten ing negari Wirata. Mugi kepareng ambabarana ingkang putra punangka Wijaya paman. Abimanyu wonten timbalan. Ya senadyan sira kula disingetake dening para pepundhen mapan ana ing negara Wirata. Nanging mbok menawa anakku Tanjung Anom kepengin ngerti kahanan peperangan menika ingkang kula gadhang-gadhang rinten panteren ing dalu. Malah istunipun namung boten ngertos pawartos wonten ing paperangan sageta ingkang putra manjing telenging paperangan. Abimanyu wonten dawuh. Nalika semana wong atuamu lan sakarone ya kuwi wong atuamu Jodipati lan Madukara pinatah madeg senopati ngembari marang senopati ning para sata Kurawa ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Persaya inggih kasinggihan mekaten. Mongko wong atuamu ya kuwi Kakang Mas Arjuna wis wiling dening Kakang Prabu Ndarawati wis dielingake aja nganti misah sarta aja ngati ngadoh saka Tegal Kuru Kasetra. Nanging muga saka mubal babaling rasa ingkang tan bangkit pinambeng. Eling-eling bapakmu kuwi ora tanate mambu penantang. Mongko banjur ditantang dening Gardapati lan Persaya. Mubal kanepsa ning wong atuwamu sakarone wekasan ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra. Ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra nganti seprene durung kondur marang pesanggrahan. Lah kowe tak kandhani ya nggih. Iki mau awakmu ing Ndarawati sarta yangmu ing Wirata wis padha sarembug jroning pahaman pesanggrahan randu watangan. Kuwatir para sepuh yen to nganti para Kurawa mengko ngetoni senopati mongko ora ana ing kenali agul-aguling senopati Pandhawa. Mula Abimanyu praptaning wong atuamu Mbawira Tawu ana ing negara Wirata iki mung bakal dawuh kelawan jeneng sira ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Yang Wirata apa dene Kakang Prabu Ndarawati. Abimanyu dina samengkosi Abimanyu ingkang kapatah minangka dadi agul-agul senopati ngamarta ngenteni wong tuamu ya kuwi wong tuamu sakarone Kakang Mas Jodipati apa dene Kakang Mas Madukara Tanjung Anom. Dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sasra paman dene paduka paring dawuh mekaten. Mugi andadosna ing kawuningan menika pangandika ingkang kula antu-antu wit kula mlebet wonten ing negari Wirata ngantos singgo dinten sepriki. Jebul nyatanipun jawata midhanget menapa ing dados panggersaing manah kula satemah. Pepunden sami dawuh kan paman Mbawira Tawu dawuh kan ingkang putra Wengnangka Wijaya supados kula madeg suraning driya. Jejer satriya ingkang kados mekaten menika ingkang tansah gumana musik wonten manah kula Kanjeng Paman Sediwa. Abimanyu ya. Mula kang saka kuwi tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Aja nganti katalompen pun paman kondur marang pesanggrahan randu watangan. Sakunduring pun paman Abimanyu disuwun dening para sepuh supaya njaga kanan Tegal Kuru Kasetra yen to mengko Kurawa ngetoni senopati diborongake marang Sira Kulub Tanjung Anom sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Paman Mbawira Tawu. Thank you.
pisan bile pangger saing manahipun Abimanyu kapireng dening para Jawata. Wekasan para dewa ngudaneni menawi dados pamutahi manah kula Kakang Mas Abimanyu. Yen to pancen wis ana dawuh saka para pepundhen pun Kakang ing pringgondane ora bakal negake lawan Siadi. Pun Kakang ingkang bakal ngawat-awati laku ning Siadi saka ing Dirgantara. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Wilugangga kula wonten paring dawuh. Yen to pancen sira kuwi anak Janaka katono nggone sira kuwi junjung marang derajating wong tuwa. Aja negake kelawan kadangmu tuwa Abimanyu. Wilugangga tak tuding narya dadi cucuke ngajurit nggone bakal ngrabaseng mungsuh para Sata Kurawa nuninggi ngestaken dawuh paduka Kakang Mas Semitra. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas Siro kadangku bocah Bagus Semitra cawisno titiani Abimanyu Kiai Pramugari. Yen wis cumawis samengko pun Kakang ing bakal nitih Kiai Pramugari nasak barisane mungsu nuninggi ngestaken dawuh Sumitra Wilugangga ndak keparengake mundur saka ing negara Wirata. Prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Kakang Mas sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sumitra lan kowe Wilugangga. Dawuh Kakang Mas Bos Cemawis Kiai Pramugari inggih samengko ayo tuntunan laku ning Kiai Pramugari kandinen manjing Tegal Kuru Kasitra Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa bakal neng kene nggonku ngatolake dharma bekti lawan wong tuwa Semitra. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kula ngembadhe nuntun lampahipun Kiai Pramugari manjing telenging Tegal Kuru Kasitra. Iya, kadangku Kiai Sumitra. Gendera Senopati lah sapa to ingkang gawe bubar lho ora pangling iki kaya anak Janaka welah dalah lah kae katon nunggang jaran welah aduh Abimanyu anakku cah Bagus Kudura you
Dewa Batara jagat pangestu ngoro. Abimanyu, waduh. Lah kok dadi kowe sing maju ning pabaratan? Mongko ancas gegayuhaning para Sata Kurawa, sak ora-orane sisaning Pandhawa yen to nganti Werkudara lan Janaka wis iso dipateni dening Gardapati lan Wersaya. Lah kok dadi wong Pandhawa malah ngajokake anake Abimanyu, kowe larana. Kowe larana Abimanyu. Yang nganti mbok terjang ketiwasan ora ana sing bisa ndadal barisan Cakrabiwa. Abimanyu, Abimanyu anakku kowe larana cah bagus. Sing narik kawigaten ning Abimanyu nganti bocah iki nasak barisan. Ora pangling sing ana ngarep iki kaya anak Janaka Wilugangga. Iya to. Aku ora bakal mentul yen to Abimanyu kena apa-apa mergo kasemyuke ngaradan Tegal Kuru Kasetra. Abimanyu, kowe ora usah ngetutke aku ning adimu Wilugangga. Wilugangga, kowe aja nekat lho, Ngger. Kowe aja nekat. Aja gawe awakmu ing ngawangga mentul karo kowe. Wilugangga, mesakno kang masmu Tanjung Anom, Wilugangga, kaya aja nekat bocah bagus. Om. Om. Saka pangeranku iki nek ora aku Mentala ilangke si Wilugangga Abimanyu mesti bakal nekat. Yo, mbok menawa iki dadi srana. Si Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Wilugangga, anakku cah bagus. Aja ngluputke awakmu ing nyawangga. Iki dadi srana nggonku supaya iso ngelekake karo kadangmu tuwa si Abimanyu Wilugangga. Wilugangga ning Abimanyu wangune kok ora weruh nganti wis padha didak-idak ora perjurit ingkang padha campuh perang ning Tegal Kuru Kasetra. Weh ladal ora pangling Abimanyu nite jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Ya mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring si Abimanyu sing tak angkah Sumitrane bocah kae tak patenane mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra apuranen awakmu nyawangga ya Ngger cah bagus anakku Sumitra. Rama
Sedaya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Yai Pramugari dinuntun keng rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sanarpati Basukarna sigelo ngepasaken jemparing ing mengajab supados ngiri godha damel ajring Sang Abimanyu. Jemparing tumama dadaning Sang Sumitra butol prapteng malikat sumende wonten sukuning kuda Sang Sumitra pecah mapan wonten Tegal Kurukasetra. Sasat udan jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kowe ora mbudidaya endo saka lakuning jemparing Sumitra. Yen pancen si adi wedi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari ora usah dadak mbok tuntut. Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para sata Kurawa. Sumitra, Sumitra, kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumit, Sumitra, kowe mati Sumit. Sumitra, kowe mati adikku. Ora kira babar pisan yen ana jemparing kang tumancep ana ing dadamu. Apuranen pun kakang Sumitra, apuranen pun kakang sapa mateni adine Abimanyu. Toho nirbaya nirwikara Sang Abimanyu nasak barisan para sata Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Pengawuking Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit alit-alit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari mulat Narpati ngawangga. Oh, thank you.
ora mlupet lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk gawa Kyai Pramugari titianmu. Bubar mawut para sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Abimanyu, Abimanyu anakku ngger, cah bagus kowe tak eman yo ngger, kowe aja maju. Abimanyu kowe mundur cah bagus. Abimanyu, sing gedhe pangapura yen to awakmu nyawang go mentolo karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Si pating kudu nang kowe banget gone ngabekti kelawan Abimanyu. Kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari. Pramugari kowe ora mati jen, kowe tak belani. Ayo amuk Abimanyu mung ijen, aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa Kurawa. Kon ketok kabeh, ayo tandang ana kridane Abimanyu. Lon-lonan gelar baris wulan tumanggal. Lah kok dadi malih wujuding kaya dene rada. Lho, iki Cakrabyuha. Kowe ra dalan. Bapa Penemban Sukalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring baris. Lho, aduh. Aduh, Abimanyu kowe piye, Ben? Bagus. Kowe yen ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola-bali. Nganti aku mentolo nyernak anak-anakku wilugangga sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki nang tengah-tengah Cakrabyuha Abimanyu.
aku trimo ora weruh kahananmu Cak Bagus. Oh. Ayo mukro, ayo tandang nabi manyu. Yo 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 yo. Ayo ini ini. Gembol manyar-manyar duk neng jungkul wana dadala salah sati wana ora licok ujaring wong daplok kowe ora ngerti entuk sejati niki mau gelaring baris mung sinamu neng samudana nganggo gelar baris Wulan Tumanggal bareng senopati neng Pandhawa wis mlebu jroning neng Wulan Tumanggal ngalih dadi Cakrabiwa kaya roda iki ora bisa diterobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Eh Kurawa, Senopati saya mlebu jroning Cakrabiwa diranjap, diudani jempareng, diudani tumbak, diudani mimes supaya tekaning pati nger. Oh. Ayo tunggale, ayo bareng kabeh udani jemparing. Kencana Sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendho saking mangrepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar Cakrabiwa parandring datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dateng Sangya Parasata Kurawa. Ayo Kurawa, aja jireh ngetih wedi mati tandangono Abimanyu. Ayo maju, aja mboko siji bareng moro legani atiku. Thank you.
Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aja mung panah siji. Ayo kerubutan Abimanyu legani atiku. Aku ora bakal mundur sejangkah. Apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu? Ayo Kurawa amuk legani atiku. Aku ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal wegah tanding karo para sata Kurawa. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aku ora bakal wedi Siwa Duryudana tak enteni ning tegal Kurukasetra. Ayo Siwa Karkamarma sapa senopati senopati ingkang bakal mungsu Abimanyu. Aku ora bakal wegah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Sakawit datan dinaos dening Sang Abimanyu. Panandene saya akeh laku ning jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjung Anom. Nadyan wis malerah sarandhuning hanggo. Krana siniram mawirahipun piyambak. Panandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwiyang uwuh-uwuh. Amuk. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja mung tekan semene kekuataning Kurawa. Ayo kerubuten Abimanyu entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah tandhim karo Kurawa. Ayo amuk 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 Kurawa. Ayo entekno gamanmu Abimanyu. Abimanyu isih sago nugel gununing para sata Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Statu arang keranjangan kaya landak wujuding Sang Abimanyu brangkangan sariyang uwuh-uwuh saya dangu ketelasan kegiatan ngilamung alumpruk sarwi datan kendatanganipun tansah nantang dateng sangya para sata Kurawa kemarang ngebaki tegal Kurukasetra. Nadyan kathah para wadya bala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumurupi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakno. Ayo amuk. Amuk.
Yamuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo. Entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurung kepi kunarpane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak dan balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Sing arep iso urip. Ayo, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Kowe saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono, kowe mutar dening aku, kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusuhi sapa sing arep tak pek. Putra Ngastina, Sang Lesmana Mandra Kumara. Nalika semanten jingkrak-jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira sarandhuing kanggo kebak jemparing parandhering mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu ewadene sanes saking tutuking risanga bagus parandhering saking pusaka curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten rekatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsa anigas janggane ngrisang bagus parandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina Sirna Margalayu geger Sang Hyawara Sata Kurawa. Panjang apa?
mundur sanggih para soto kurawa nyumurupi kawontenan pun sang Abimanyu giyo biak gelar cokro biho londonan wos nilar sangat bagus ingin kutah lu diro naliko semanten sami alok senopati Pandhawa gugur senopati Pandhawa gugur jajok gurawalan sanggih para ponokawan dan juara Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh jebul kahanane arep kaya ngene to Le. Kula sowanaken bepunten. Sanarpati Basukarno ingkang minglar saking peperangan manjing wonten wingking piyambak barisan datan mentolo nyumurupi kawontenan pun sang Abimanyu parandene saya dangu midhanget raosanipun sanggih prajurit ingkang samya ngraosi bilih sang Abimanyu kapuping Rono Madyalaga sarwiyatatu arang kranjang kinarubut jemparing ingkang mangewu-ewu dinampi talinganipun Narpati Basukarno nalika semanten sigra ngalumpruk nalendra ing awangga anjele kepati lah Abimanyu anakku cah bagus kowe mati. Kowe manut karo wong tuwa kowe tak wenehi sasmita bola-bali pamrihku men supaya kowe mundur nanging tenemune kowe pancen ora kena tindakake Abimanyu digdaya kaya ngapa kok ora iso gempur gelar Cakrabyuha kok ora iso dadal gelaring Cakrabyuha nganti kowe tekaning pati mongko bapakmu ora ana mongko wong kawu ora ana kabeh. Wah, anakku ngger. Anakku. Kowe pantes disebut sewijining kusuma satriyaning praja. Kowe sak bisa disebut kusumaning negara Ngamarta Abimanyu. Yo. Yo nadyan kepiye wae nggonku mukti ngawi bawa Nyakrawati ning Negara Ngawangga iki ora luput saka pambiyantune adikku lanang Arjuna. Mula yen to Abimanyu nganti kena apa-apa aku melu kelangan Arjuna. Janaka, kowe aja enak-enak kabeh enak. Upama si adik durung bisa
luar saka telenge ngembel, aku ingin bakal ngluwari lan kowe tak kabari ya adikku Cah Bagus. Kowe tak kabari kaya aja kaget atimu. Yen aku wujud Karna kaya mangkene mesti wae Arjuna murino yen to nyumurupi marang kananing Basukarna. Yo, aku tak mimba kaya dene pendhita tuwa budhal ning Setrapuru. Ing wigati bakal meneh ngerti ento anakmu Cah Bagus Abimanyu kampung ping rono Madyalaga Janaka.